Saking dusun Bundu wonten Pak Bunyi nalika rumiyin Sidoarjo dipun pimpin Mbah Jajo Swargi gendeng Mbah Jajo sampun wangsul menika pindah kalian Bapak Mintarno ugi pindah lokasi nalika rumiyin wonten ing Tawar Karanggondang sakmenika pun pindah wonten Bundu ngoten Pak Bu. Kula tembriki nggih tunggile boten piyambakan. Kula gadhahi rencang nggih menika putu kula si Bojo. Ugi wonten rencang kula Mbah Ronggo. Nggih putu kula malih menika ingkang kula gendong menika. Menika duweh nggih panjenengan saged ngaten niki. Kadang tempun gredes ngoten niku nggih diwadahi ember kamot. Lah pripun malih wong posisine nggih duweh terus. Bocong ketek wis rak kanthi Mbah Kipli njaluk metu. Wis ayo dong ndang metu dong. Yo. Menika putu kula si Bodong sing bocahe nggih pecicisan mangkene pecicisan ya ampun kaget nggih. Niku tak kupinge bagi jewer tiyang antos rincang setunggal kupinge. Iya, saking dableke, saking pecicisane. Ilang, Mbah. Ha iya. Keserimpung iki. Ha iya mulane dadi wong kaya dablek. Dadi wong sing demenake. Nah iya bocah wis rak wokro rupane raine kotak ndase gede rambutnya ya kuncung ora gelem berok isane pecicisan kota lagi langkah semlayu Ora Mbah, aku masih santai. wah santai saking kesel tak kok piye kowe Iya aku keserimpung lho aku trauma Mbah. Iya wong ora hati-hati kok Iki apa tiba-tiba guru kon dilaksanakan iki. iya iki penggemar awake dhewe ya ngene iki. Wong padha iki sayang anak. Mau wae apa sayang anak? Lah iya. Aku lira-lira. Kok ciwi-ciwi. Nah, ciwi-ciwi sing iki sing malire. Anane bombo. Anane bombo. Mbak, apa nanti aku jadi malu. Nah, ora usah malu-malu, bola dhewe kabeh kalaran malu. Malumu saking kopengmu masih tau apa piye berjabar wong. Aku tak jalan-jalan di Jawa. Jangan-jangan tapi aja-aja. Wih, tanya, wih, ketemu bodoh orang wih lho, ini apa ya ini? Nah iya sih itu memang apa tuh balane. Orang maksa, Mbak. Jadi mau gula ya apa kagurmu beng wae. Jadi Untuk apa kata-kata bahagia? orang ngomong, Mbak.
Kayak juga maju wetan kae. Kalau dong. Kayak sing wetan kae kita ngundang kowe apa nih mau. Dong rene dong apa nih mau. Aku ora bisa kan. Ya, ini mau boleh sama ngiran Pak. Aku dijewer kuping ki potolna. Ayo mengana gablek. Iki Ya, ini aku nyobi kae. aku kira duwe jadi. Di aja kodok uang ya aku pinjam uang 100. Ini deh modal. Dapet ketahiran. Gak kakek mau kira kalau 100. Dia lagi bakal balik no. Itu uang jadi. Bagi yang mau tunggu saya sak uangnya ya. Jadi ini kalau lepas ini. Bisa ngelit kira gue cok. Bayar bos, kalau ketemu bensin. Ada. Ya sembarang. Kursi jadi. Bensin saya kira orang lo cok. Pertama kayak muda pirang-pirang. Solar nom subsidi ya barang yang muda akeh. Lewat anakku sudah tolong. Barang lo siap urung barang lo siap ayo udah metu. Aku kok kene wong temu. Aku malu. Aku malu. Enggak usah malu. Ya dong barang lo lah metu sik dong. Ayo barang lo medal dah yo. Bocah bayi-bayi domai ngomong kriang. Jika aku api aja, aku berjamu sini-sini wayai panas kaya ngene tinggi lu ngopi aja. Nah iya, aku juga seneng duwe lu gile dong. Tak boleh nane dong, ayo tak boleh nenang. Gilo jago, gue naik dong. Enak temenan dong, juga denger lu. Iya, boyong mendung panas sih dong. Orang mendung jamu tapi mendung panas dong. Wah ini kurang banget. Ayo kental-kentalan kue barang ramah sapun tadi juga. Aku kok jalan-jalan tidak kok. Ayo, nggak usah jalan-jalan panas yang ini kok. Mending juga main. Siapanya bang? Itu mania dong, saudaramu. Tito bang, Tito, terus-terusan ya bang. Itu mania kok terus-terusan. Terus-terusan tangan ya bang. Terus-terusan mania. Malah gue lagi juga, kalau bisa kamu di sekolah wetan kan malah doy kamu dong. Oh, betul. Aku tuh aku kita bisa lah. Awas. Oh, ganteng lewat itu. Wah, ganteng. Aduh, aku kesental bang. Nah, iya orang hati-hati kok. Ini lewatnya gue yang itu saya tahan ya, bongkok. Bisa iya pantas sama gue celandaan kok. Nah, juara. Bang, aku gak salah aja pak. Cuma ngomong sampai kawin ini dulu.
Nanti gue cok dari rakyatan dewe. Jangan jadi rokok. Lah iya enak kowe adong. Kenapa rokok sih daerah popo? Iya, nanti bebrak dibuka tas, nanti bebrak dibuka dompet. Ayo kadang kowe dewe lah dong. Iya Pak. Jangan aneh. Iya, pecah-pecah kayak ada nih Pak. Sokor ditembak, sokor ditembak. Iya, sokor ditembak. Iya. Diberi mati lah kowe. Apa semuanya deh? Oh, aku ini kurangnya apa rasanya popo aku malah jalur iya deh. Dicecak-cecakin deh. Kayak apa sendiri ya dibantu dari Pak Priyono. Tak perlu libur. Masyarakat memiliki rakyat ngomel juga. Iya Pak, yang penting dongol ya bahagia. Moga-moga Pak Priyono ada rezekinya ya Dok. Iya. Ini ada seperti barang-barang kalau nggak di musik lah Pak. Barang-barang penpolar atau nggak pola tuh lah. Itu lah lo gak kena awakmu rak lembur. Ayo, belum boleh sawaran aku tawaran lah. Nah iya. Barang-barang itu sabar seakhir rasa ngampani. Iya. Mau tangannya posisinya gitu. Ayo musik lah Pak, langsung untuk semangat ya. Dia bilang iya. Elit, cita-citaku jadi kayak aku ya. Mau tembok. Ayo aja, cita-cita kayak kowe yang malah kafiran. Iya, pada omae. Rasa suwe-suwe dong ya, dong lagu bisa ya. Wong iki ana buta budrok, ana buruk. Kalau waktu selak kewengen. Ayo Pak, 10.000. Iya ngapain aku demi Allah oke. Ya dong ya, sebagai sedang ya. Jadi sangat seru sekali ini mau si Bodong Mbak Fitri kalian Baronggo di dipun lajengaken langsung kemawon nggih Bos.